CB rego piro iki karek plat pro dadi? Pajak mati pisan. Pajak mati pisan. 435.500. Oh, 435.500. 10 juta 435.500. Off satu kali, Lur. CB 2015. Piro iki 20 apike ngene? 20 juta ya, meninge ngene motor iki. Rekomendasi iki. Kondisi unitnya rekomendasi PCX. Good kondisi. Krembuyukan ae rego piro yu? Iki lho, murah. Murah gini 15,5 iku wis oleh tahun 2017 sampai ngene. Walah. Kok amen krembuyukan ae. Wes ana sandangane apik. 5.000 susuk nae yo. 5.000 susuk. Terus ketet, keren. Dik sakmo ta. 25.000 susuk oleh motor anyare 20 juta luweh. Lah iya. Piye ngene piro iki? Tuh katakoke didol ndik sore tak ae cah. Regane piro? 12 mek susu. 12 mek susuk. Wah, motor apik ngene jo orisinal yo. Mamah niken. Wah, yo. Mamah niken ning nganti ndelok kepesem langsung. Walah, motor rego 12 juta sidono ijah mentakoke diseneni cah. Masalah. Sing ngene lho. Mulu sing ngene jo orisinal yo. Orisinil. Wah, yo. Piro iki rene piro? Piro aku kok lali? Kok Rek tenan iki. Stroke 5 mili ya iki yo. Stroke 5 mili, pacek anyar lho. Walah. Wah, regane piro regane, Lek? regane 12,5 nego. 12,5 nego yo, strokan iki. Bidan rem buah. Trailno wae, trailno. Weh, walah. Walah, apik ngene rego piro? Rego piro, Lek? 15,5 udah apik nang ngene. 15,5 Lur. Kilometernya kayak 40.000. Iki piro regane? Kilometer 16.000. 25.500. Nek bensin nae yo. Ora likur akhir. Wah, apik ngene, killer-killere masuk. KM rendah. Max. Anyar kok. Ora tuku Lek nek oleh. Tak tuku nek wis. Iki lho. Eko sing duwe. Pegawe iki lho sing duwe lho. Pegawe. Oh.